Oke, permisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuara so ima ayu remes. Napa monyet? Yes, monyet lah. Akan dulu. Monyet. Jadi ini monyet. Sebenarnya gua capek ya, berhubung di sini ada unboxingan, ada tercantum namanya Nelly Damis dengan Shanum. Nah, saya buka dan Rafa ingin tahu, kalau ingin tahu mak kita dudukkan. Nah, ki amanai kan tulisannya. Ini kacamata le, kacamata apa le? Ini. Iya, bolehlah. Terima kasih ya, Fa. Duduk sini. Namanya tertera di sini, ada namanya. Tuh. Di Mas Zainal. Tua, terus cautan we. Kita buka gak apa-apa, Naripin. Dek, ada HP deh, pinjem Mas Arifin tak teleponnya jarak. Aku bingung aku. Aku mergok sesuk iki cek iki anu ya iki. Iki lek Damis dan Mama Zanum. Kiki Rafa kan buka nggih, tak buka. Sip. Anu HP-nya mana? Tak telepon Mamas. Mama tahu perkara apa. HP-nya situ loh, Pak. Duduk itu. Cari coba. Iya, oh. Andani, anakku bingung kira ngger buat paketing ini bingung kandani. Aduh, kon buka paketane sopo kon buka. Di tempat duduk itu loh, Dek. Di situ, Dek. Mana? Di sini, Dek. Sebentar ya, sayang. Ya Allah, ini ya HP. Oke, nah ini guys. Saya tak matiin dulu ya, tak golek HP. Ya Allah, Pak, kok semangat temen nggone sapa? Le, iki ki enek jeneng enek apa ki paket? Lah iki jenenge Dimas Zainal. Sitoke kuwi lek Damis karo Mama Sanum. Rafa kon bukakno iki piye? Ya, buka kabeh ra apa-apa. Gak apa-apa. Apa-apa tak buka kabeh konten. Ya. Permesa, kini sudah mendapatkan izin dari Jenderal Kopral Dirijen Komando Komnas. Wah, ada kabeh. Kita bersolawat kalau buka. Mau tak buka kita bersolawat. Sini, duduk sini, kelihatan. Jare kon gawekno, kon jipuk HP engger ki mau unboxing jajal ini ki. Sam ora ketang ngopo ngono ki nggir. Ngono ki lho Rafa sam eponan. Lah cul bayi nggir. Buka unboxingan ngantek saiki nggir. Dadi ini ndekne yo pikirane unboxing ya ngono ki. Mesti nggone ndekne, mesti nggone ndekne. Pikirane ngono. Ya Allah Gusti. Aduh. Iki nggone sapa le? Tapi wong manggone nang kene. Lah terus sapa nenek ra lek Damis ngono yo nggir. Nomahku kok RT 4 RW piro iki mau? RT 4 Duku Merah. Oh, RW 1 jajal. Sopo? Lek gak Dimas yo. Ini lek Damis. Ya, tak buka yo. Engko ora hak milike halah. Buka. RT opo? Di tempatnya siapa? Selatu wassalamu ala Alhamdulillah. Unboxing lagi. Oke, ini namanya buat menerimanya Lek Damis atau Zanum. Kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Salatu wassalamu ala
Pak, ini ternyata buat Sanum. Oh, Sanum. Sanum yang ada di Joho. Sanum buka. Engko bendian Mbak Indah ngiri. Engko Sanum. Sanum iki Sanum sopo ya? Jari Nilina mau jari Sanum. Mamae Sanum. Berarti mamae Sanum dari orang Jawa. Oga El Sanum. Kalau El Sanum tetap jenenge El Sanum. Ini kalau Sanum ya Sanum mamahnya Sanum. Jadi ki ento kanggo wong Joho. Kudi ki apik ya lucu-lucu. Ya wis ki. Rafa, hey, tahu kan ini buat Sanum ya? Oke. Okay. Oke. Okay, ya wis dikecilin itu. HP-nya dikecilin, minta tolong dong, Mae bikin YouTube. Ya. Wes, kita buka lagi, unboxing lagi, unboxing lagi. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Yes. Ternyata apakah itu? Rafa biar tahu dan tahu, kalau tidak tahu ingin tahu. Pusing jadinya. Apa gak iki kok cek ditutupin nang ini, guys? Wah. Iki apa? Aku ora ngerti. Apa iki kok ndang endosan? Nah, iki apa najuina? Barang apa naiknya? Mama tadi ini, Ma. Ini naik karena dari sekolah saja. Ini pergi ini. Oh iya. Oh, kok ngeri? Si, tak buka noyo. Oh, kok ngeri? Ini kemana? Coba kita lihat apakah ini permisa. Ini bergerak pisau, ini deh. Mat aku rasa no kowe. Kok eneng ae ngono lho. Selatu gelem. Aja nang kene manuke ketok. Antek bingung kabeh perkara. Iki ki ora nek tulis iki jari Mbak sapa ngono ya gak rem. Ya Allah. Iki ki jari Mbak sapa ya gak rem ya. Kirimnya tidak ada, guys. Nah, kirim tanggal 18/9/2004. 18 bulan sono. Agustus September. Jadi mau. Ya Allah, engko ben Mas Arifin ciri sing jelasno ya, Ger yo. Ku nggo buku anu yo, Ren. Oh, ya Allah. Ini bikin coklat. Oh, bikin coklat. Nanti paling ya dibagikan sama teman-teman. Boleh. Iya, Le. Kikinya sudah. Jangan makan ya. Jangan makan, Jeri. Kikinya nanti sakit. Jangan makan ya, Jeri. Tapi giginya kokoh. Dari siapa saja, nek lek damis gak ro yang Gerio. Engko Rafa ben ro, nek gak ro mumet badan Gerio. Pasane nek mbok gak yo. Ya. Mau? Ya. Ya, boleh. Coba satu ya, Mbak. Kasihan.
Rafa karena enggak pernah makan coklat, kasihan dia itu. Nek buka yo pising. Aku bingung ini kena buka ingger pising ini kicece lah. Aduh, panganan nek ini kayak aku bingung ini kayak aku. Carane piye ngono nek buka iki. Walah kena tulisannya mes kemes. Aduh, enak gitu. Kuning-kuningnya ya, ya Allah, masya Allah. Kita coba ya kak, terima kasih ya kak. Nanti biar Mbak Indah yang akan menjelaskan. Biasanya nanti DM Mbak Indah nang opo ger, kita buka anakku merkok pengen tau. Kamu boyo ger yo, wes pokoknya berkah barokah ini Dek Rafa. Satu, bilang terima kasih sama kakak. Bilang terima kasih, kak. Terima kasih kak. Terima kasih kak. Semoga. Semoga panjang umur. Ya Allah, biar untuk aku tak gireng ini lah. Ini kutunya 30, biar naik ini kutunya 30. Tak kawet. So tidak, aduh, capai deh. Walah, dicoba langsung guys. Atau nuwun juga dia, kusjawa sendales, berkah barokah. Nanti biar dijelaskan sama Mbak Indah saja. Di sini lek jadi sebagian buka karena yang dituju adalah lek gamis. Super. Besoknya Mbak Dina nanti mau. Peso, Pak. Ya Allah. Peso. Allahumma rahmi. Pecah. Pecicilan modele dikongkon ngono wes tak me dhewe kok nganu ngono ya ndang kabeh ngono guys ya gak pecah lihat ndang ae ya Allah lihat panganan konti lengger juga kok panganan api ngene lah lek damis kok ora tau ngene iki lek kok ora panganan opo kok ora leh lek damis ki bukannya pelit gero raroh ini kiki panganan ini tenan dok sama aku gak bidu ya panganan ini api-api ini kiki ya Allah masya Allah bukannya lek damis ki gue hemat orang gara kurang gue hemat cuman aku raroh panganan ini kiki gak raroh tak tuh kok no manggone nanti gara cepuki panganan ini apa lengger martabak sego goreng lontong nunggu wiki gara panganan ini kita lek kudune nang mall-mall ngono lengger lan nang mall ora tahu bukane pelit ger aku gak mati ra digowo kok pelit ora sing digowo opo ger amalane wis duwe mbok sithik mbok akeh wong kan mergawe yo mung peni anak bojone nggo nek turah yo nek yo dikekno sapa ngono aku sampai nek mapan ya over gen ngene iki mbok gak kayak ini iki lho aku bingung aku nek bales jajal iki sapa jenenge gak ra yo ngger iki tak buka notok ayo mergo oh engko nek kontene sapa di terlalu diucap ora mok lek damis tok ora Jawa wonge bento lek damis ini iki ya nah berarti nek isine ning ngene iki kabeh yo ngger yo jadi di sini ini kafe. Iki mungkin Mbak E kasih untuk buat yo teman-teman nih, damis teman-teman nih. Maksudnya lempur tim punggir paling yo tim super, tim Mbak Endah, wilah berkat kalian semua. Kita paling keluarga ini biasanya ngono ger. Yo wes ngono, terima kasih. Wes deh, gak apa-apa deh. Wes pintianu Mbak Endah. Wes ngono ger ya aku. Pokoknya bunga terimaku. Siapa saja yang kasih rezeki buat keluarga kami mudah-mudahan diberi keberkahan kemudahan segala urusan dunia sampai akhir nger lek damis ora iso berucap opo-opo ora iso bales opo nek bales kayak YouTube ger monggo nyuting nggon lek damis kowe rene gawe kok lek damis lho welcome ger aku wis toh ikhlas aku ikhlas semasa aku nek apa ngir iso bantu lo yo nek iso bantu yo ngono mau cangkem lek damis roh dhewe kita kadang ngawake dhewe mergae kadang kesel urung mikir iki ngono kadang nek matane yo emosiku melunjak-lunjak ngir
Jadi ngene kadang gawe konten yo cangkeme angger mangap engger. Yo sepurane yo kira nek-nek klera-klerune aku iki yo aku belajar maksudnya ngene engger, aku ki harus belajar membenahi diri, membenahi apa ngono lah engger, pokoknya aku tetap belajar ya. Sing penting aku nang kene iki mergawe menghibur, gak menghibur yo golek duwe kira. Menghibur kaya apa? Kaya lawae. Ora lawak kir. Ya wis pokoke intine golek dhuwit ki golek rezeki kanggo nyukupi anak keluarga, sing penting ngono kir iku siji sing paling tak gua omongan yo pinggir masalah kowe awakmu seneng, awakmu ora, wis monggo kerso kir. Sajian tidak mendidik, sajian apa? Aku nang kene intine golek kaya gua nyukupi keluargaku. Kok trimo gawe konten ngene kok payu, gawe konten ngene kok payu. Diregani YouTube, diregani Kangtuk, yes aku yo berusaha. Dodolan iki kadang yo payu, kadang ora nger. Yes matur nuwun aku sintine ngono nger. Dadi aku nang kene ora kanggo maksudnya mbok agung-agungno kadang nek matur oh lek do mister inspirasi. Ora ter nek nggo YouTube-an ki ora terinspirasi nger. Kowe gawe ndang gawe iso kok. Nah awakmu wong nom kowe gawe iso, gak usah terinspirasi ku guys. Neng kategori neng gonem iki otak kecilmu tuh sudah bisa kowe wong nom kok apa neng wong tuwa ngene iki nger. Aku ndek kae gawe YouTube iki nger, tak critani yo. Aku sekolah-sekolah YouTube ana wong nom yo bos apa yo wong luar nger. Rimo kan nyek ngono ki lenger gajine sapa ngono kae jaman kae piro nger? 28 juta. Bareng tak tutul neh kontene kok mau terima ngono tok yo kok terima ambek anake ambek keluargane ngono tok tapi ning luar negeri kok iso kok bayarane kok ngantek 28 juta walah iku aku ki jaman kae ki yo wis ngono ki wis eneng cuman anu nggir walah piye yo carane dadi ki wis gebu-gebu aku ngerti senene anakku ngono ki angger kadang ngono ki nek ndekne ambek dek jaman kae ambek kanca-kanca ngono aku tak gawe YouTube dhewe le aku tak syuting dhewe aku. Nek mata diseneni Arifin ngono ki nek mata aku tak gawe YouTube dhewe le wis toh iso-iso aku ngono. Iki coklat mbok idak-idak iki. Terus ya aku terus gawe YouTube. Wis niatan gawe YouTube ki wis eneng nggih. Aku wis suwi lek kepengin ngono ki nggih. Merko aku yo ndelok-ndelok ngono ki mau YouTube ngono ki scroll-scroll ngono ki. Ya Allah bayaran ngono kok yo akeh aku ngono. Terus aku terok-terok ngono lho nggih. Tapi ya alhamdulillah katek tekan saiki malah dulur-dulurku kono padha kasih ngene-ngene iki, kasih-kasih rezeki ya Allah luar biasa. Tonggo-tonggoku padha tinggi-tinggiku padha kecipratan ini pinggir buat ya Allah. Tak iso bales yo nggih. Jenenge sapa nanti dikasih tahu sama Mbak Indah utawa Mas Arif. Tonggone sapa to Le? Ngono ki berprat-prat nggih. Dadi ki kontennya mak iki tetep berprat-prat. Prat 1, prat 2, prat tiyem. Siapa yang mau dekat dengan Le Damis? Tahu sendiri kan? Mengalir. Iki mungkin Zanum pengen didoakan, pengen duwe anak koyo Zanum, bisa juga apa? Pengen mungkin duwe anak cilik, pengen ngono nggih ditumbas-tumbasno karo kakak-kakake nang kono. Nah, iki masih besar, Gen. Iki nanti kegedean iki, Gen. Zanum ki sak mentil, pamane klambine Elsa sing ndek kae ngono ya sedeng ngono. Elsa saiki awake ya apa. Nah, iki jenenge mamae Zanum. Gua aku yo tekokne, Gen, iki mamae Zanum. Jawa opo omae Zanum anak Eko mergo Mbak Lina mau wis dikandani nek koncone kanca meneng-meneng ya wis tak bukake. Oke guys ya lanjut konten apa ya nek ngaran kurir kudip kuris enek kabeh. Aku sesuk ya masak-masak nang ngger ape. Kasih seseorang yang kelewatan nger koyok Mama Dewi koyok tonggo-tonggoku koyok si jini dek iyo urung kekei iyo saking pikiran walah ngontok nger jadi mergaya ini walah seput nyeput dia lawang dek iyo wis masak-masak ngono nger rujak sak menukai nger walah yo ngantek
setengah hari urung nyandak iki dadi iki pikirane yes sing dikek-keki yes kuwi to nek enek kelewatane yo yo lumrah lah jeneng wong tapi kan tak pikir nang kene iki tak pikir nang ngono aku selalu tak bilasi nggih sapa yo sing urung yo eh sapa yo sing urung yo tak bilasi nggih aja kuwatir nek eneng yo nek iso yo tak lakoni gak iso yo wis kapan dan saatnya lek damis lego tindile. Sesuk masakne mau aku wis anu Yuni yo aku sesuk masakno nak. Masakno yu sing urung tak kei yu. Ya Allah aku nek dikasih Mama Dewi sak mono kewe aku gak iso bales. Sebelum Mama Dewi iki urung digawe sangger. Kok nek ndek gawe kene yo siap mbok kei banyu aku asih tok mbok rong kedus masak kedus tetep awake dhewe kei yu. Mama Dewi ora tau di acara nggih. Mesti di acara ya kei aku cah. Ngono. Mama Dewi ki yo aku dek iki dipacaki, dek iki wis sempet ditawani. Bu, aku yo Mama Dewi nek jenengan nyuting monggo wingking-wingking jenengan syuting nggih, Mak. Terus wis ditawani Bu Yuni. Sapa? Bu Yuni wis nawani dahar, aku kesusu ape nang kantor Bu Dewi ngono. Wis ya. Yo wis apa sing teko golek damis sekirane ora lek damis ora iso mangga-mangga no ya sepurane yo ngger yo mancane iki aku nang ngene iki apa jenenge silahkan membikin apa saja lah nek aku repot umpamane ora nang aku ora iso nglayani yo kuwi lek damis yo wis ngono kuwi tak jaluk aku yo sepuro nek enek klerang-klerune koyok tamu-tamuku koyok tonggo-tonggo koyok dulur-dulurku nek sekirane ora kebagian sekirane ora tak undang, ora tak apa ya sepurane. Dek karo dulurku ora ngundang dulur-dulurku ora. Aku niatku mergawe. Nah, sing penting aku nganu mantuku, ningkepi putuku, aku di sampingku yo duwe rezeki. Wis niatku ngono kan, niatku duwe rezeki nek masalah dulur-dulur yo wis ngono mak aku ora undang-undang. Wong ngundang wedine nek dulurku kuwi padha mereka no gowo-gowo ngger ora beda aku ngono kae lho ngger ora duwe kok do gowo-gowo kok ora no gowo apa ngono kuwi lho aku sing tak anu ngger gawane wong urip yo apa ngger gawane nek gawane do gowo ngono iki kan aku malah sedih ngono lho ngger aku kira iso ora iso apa jenenge nek enek kesusahan apa-apa ora duwe ora ndagake teko aku ndio ajat sithik wong sapa-sapa do ngengkei ngono kuwi lho nggih aku wedi ku ngono kuwi nggih wis aku acara-acaraku dhewe tak tuntasi dhewe monggo kersa kula undang ya lewat-lewat cuap-cuap lek damis ya monggo kersa dengan ikhlas hati seneng kira aku asline seneng nggih ngono iki wong padha teko padha apa ya Allah aku berarti cek di tangga aku cek di dulur ngono kuwi nggih aku sang aku ibu kan masalah aku pengen mbok kei ngono kuwi ngger kowe mbok kirim-kirimi ngono kuwi ngger ora ngger aku mbok tungakno ngono kowe seneng banget rezeki muga-muga yo ngarep ya ora ana alangan opo-opo pokoke sing penting sehat ngono yo ngger yo pengen tak tungak-tungakno dek dulurku kono dulurku kene aduh jujur sukaran digoleki ora duwe digoleki duwene opo yo dikei isane kei sithik yo sithik isane kayak ya kan yo golek dhewe nek akeh golek dhewe sing penting golek dhewe nggih sing akeh golek dhewe nek dulur ngene iki ibarate kayak yo sak dermo kok iso nyukupi kok iso memenuhi kebutuhane ora iso yo ngono isane yo bantu dengan apa nek eneng tak kei nek yo ngono mau nek lego dindelku tak kei nek gak lego yo gak di yo ngono ki mau sifatku yo kira sifate elek sing penting awakmu kis aku matur nuwun kabeh iki aku matur nuwun yen pokoke sapa kober Mbak Ida dhewe Mas Arifin kok ora apa ngger nek masalah buka ngene iki yo anakku jenenge cah cilik kok kayak ngene iki pengen rong ya kok kayak ora buka yo gak popo Den Rafai kok gak terus mbok kei gak popo nene mbok cuma pengen ngerti apa cah kuwi yo wis tak dudono wong ora nyolong ae ngger apa kok diturut ora tak turuti wong aku yo ngijin karo anakku ngono. Rina mau yo wis dikandani mase timbang anakku pengen roh isine yo wis tak rohno ngger wong ora njaluk trek ae. Nek iso yo tak tukokno.
angger iso tak tukono, nek gak iso yo gak. Simpeti seger waras, Dir. Nang kene iki yo, piye yo, gawe YouTube yo gampang-gampang angel ya. Wis kare awakmu ngono budidaya ora nang YouTube-an tok ya, mungkin pemergane lancar lan nyambut gawe. Aku ngene iki jari lesu ya. Tak karo mangan yo. Oh tak karo apa yo? Jadi nggak awakmu yuk keseringan aku pengen keruan asam. Wes aku tak mangan yuk ger yuk. Wes suka sah. Iki mau yuk ger yuk takkan dari iki mau baru wasir resep mumpeng. Enek tamu dari keluarga Pak Sumarno. Jajal keluarga Pak Sumarno. Ngurungi jajal akhir. Konjuono ngurungi kisam ger. Wes sepo. Pak iki wes sepo. Nek bu iki yuk cek kres ger. Nek pak iki kan sepo melakukan ukrak ukruk ukrak ukruk. Aku ki angker kokono di gawan-gawani, digawani apa ger jeruk, digawani jamu. Eh lho le, pokok dalam ini gini. Tak tutun, kira aku nak darani biduk iko. Oh, itu lho ger. Asam digawani ini gini lho ger asam. Enak jeruk, eneng apa jenenge, eneng jambu, ini gini lho ger asam. Anggap aku iki dulure sama dulur ngono ki yo cerita. Anggap koyo apa jenenge dulure jajal. Kowe ngono. Dulur online mending ngono jare. Buke mending ngono ger. Ya wis. Wis bungah terima aku ngono ki aku yo gen. Ora ndekne ngene mak riko mak insyaallah Bu. Ndekne runa-runa ngono ki aku ki yo dadi pikiran lho ger aku sam. Renarine aku urung tau silaturahmi rono. Ngono ki aku wis dadi pikiran ngono iki aku ngono lho ger nek mbok kekeki ngono iki bales butiku iki aku urung iso kaya wong-wong ngono ki ngono lho aku dadi niki aku yo ngerasa utang budi uripku nang alam donya yo wis iso ora iso yo insyaallah mungkin kula nek saged nggih sowan wonten riko aku yo kandha anakku le aku tak sowan nang gone Pak keluarga Pak Sumarno le wong syukur rene-rene bolak-balik pengen apa jenenge dolan gone mae jajal kaya kaya dianggap kaya aku ya anake kaya PT ya Allah. Ngono iki gak rasa merasane pikiranku iki sira kakaruan sam. Aku yo ora iso kaya ngono. Ora iso kaya ngono, Gen. Wong-wong sing apik nek kok keluargaku ngono lho Gen, kowe kek ya aku. Aku ora iso kaya ngono. Yo, wis insyaallah nanti minggu nang ini kan minggu aku mau wis ngandak ajak besteku bes aku ape nang anu nepati ke melok ora wis kuwak kowe arep ndak yo ora kowe ngono wae jenengan aku yo ngono ora kowe yer jenengan derek napa besti ha derek ah yo wis seneng intan mau ada dek iki ngene lho kan kejak aku nang kono ki mau ape neng apa ngono koyo karnaval apa-apa lagi aku gak roh ada teh wong juwono iki gak roh. Ya insyaallah kula tak sanjang larine kula. Mangke pas dina iku enek acara kula mboten ngertos. Kok mbok garap iklan, garap apa? Mangke nek kula muring-muring malah kula sing mboten penak, terus sing ngaripin iki. Ya wis ah, derono aku nak anu apa jenenge? Aku golekno sopir yo le aku. Iya gak apa-apa. Sing Pak Arifin tenan pora nika omongan sing Pak Arifin ki yo bingung pitike ger pitike ya agi kowe nek melok-melok apa lah pitikku piye lah pitike engko nek kowe melok Mbak Mur yo rasa melok nek melok yo Mbak Mur ku ben ape boleh nawe dadi pakani pitike pitik uwaki ger cilik-cilik aku mulane ngono kulo ger nek acara-acara kok Pak Am ku ora kenean ono ngono nek bar aku diundang molo ya rono ora ngejak aku. Allahu Akbar, aku nek matane sam bingung aku iki nek ape menjine nanti tukaran mek Pam. Lek aja tukaran nek ora tukaran kuwi ora lek damis kono lo Luna Maya gak tukaran. Nek tukaran ki memang wis ciri khasku ger. Bar iku wis ciri khasku ora iso ger karo banyu. Iku nek mbok satokno angel kerah kowe tak kandhani. Kuwi sam satuan-satuan ngono iki kok ora sapa nek gatukane apa ngono. Yo kerah ngono ku. Iku wis gandengane urip tapi barbar ngono. Yo wis penting iso padha nganggo sipak tenan ora ngono iki nyemayani wong ngono ya aku tak crito pin.
tak kondo anak iso ora ngono. Ya wis ngono. Insyaallah aku yo hukumku iso silaturahmi teng ngene jenengan kuwi insyaallah nggih. Kula mboten janjike insyaallah, tapi ngomongne insyaallah, kata insyaallah itu di dalam ajaran wah koyo guwang iku. Guwang rojak iki dalile wala. Yo aku dalile guwang rojak iki kok ngalang-alangi ustaz anu yo. Ustaz ndi yo? Ustaz Maulana. Oi, diam tenan. Undhi yo salat-salat ya kuwi, rupane ra gedhe ta salat. Tapi iki tak gumuni ilmu kondi ngono kok pinter ngono. Aku dhewe ngono. Ilmune dalile kuwi. Aku nek ceramah aja dalil ae, pusing dasku aku. Ngelu aku. Wis ora anger wong menungso ya anger tatanane agama ora nerak tenanan ora apa-apa. Salat-salat wae poso-poso. Wayahe zakat-zakat iku wis apik. Nek masalah menyimpang-menyimpang sithik-sithik ya lumrah. Ngono ae wis ora usah dalil teman-teman. Ngelu dasku aku. Ngelu aku guys. Anger di ngono. Kita bukan manusia seutuhnya. Ya Allah, ya wis penting sekerwara yo nggih, matur nuwun Gusti Allah sing bales. Pokoke iki engko di kontennya Mbak Indah, di kontennya Mas Arifin akan menjelaskan siapa yang asik. Oke, nah iki mau jelas-jelas dari keluarga Bu Sumarno dari Juwana Pati. Oke. Aku bakal melok kirap. Kirap sapa ngono nggih ra roh aku nek aran jenenge gak roh. Kirap opo ngono aku gak mudeng nek muni pitulasan padahal kirap. Koyok pi koyok pitulasan nulung kir sam. Kula mak mikir kula ngene-ngene ada lah ora san nduk, ora san. Ora san mare-mare aku pokoke ngriso silaturahmi nang kono wis aku seneng. Ora san mbok ngene-ngene no aku ki sapa lah nduk, aku ki wong biasa, aku ki wong ya wis wong ngono-ngono ki lho nduk, ora wong ki ora san mbok ngene-ngene gak aku gak seneng kok, aku gak seneng. Anggap aku biasa ya, aku rasa mbok ngenek-ngenek lu ngene gak usah, gak usah yo gak usah. Aku dinek kecemplung. Kowe ra dhewe lek, ra dhewe lek dame sini. Babu. Ya wis karo ger seger waras, sepenting seger waras ya ger matur nuwun sak urunge. Donga tinunga, muga-muga didono sengkalane, dicedhakno rezekine, didono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manuara so ima ayu danes. Umat tu lagi umat ni. Oh jabrek, jabrek kakean pembulian. Ikut jenenge kumis usyadi danes.